seko balik pitiyane kandhayane Tresna purnama sasi kilar-kilar semedeng tengah lantaran Ilahe awi kena masuk purnama sidhem awi kena masuk purnama sidhem silatan mring jiwang jagat karana sirang tondo kawisisanding bisana sono sinawung langeneng klepe sumaksila santun lambang buddha jinandur tutur katulata tulat mreh labeteng parabdya dene sudhang upama prameng niskara karamnada tumiyung jaman purwa mangga tekabusananing gebuta tangrenggang perlambang matumba-tumpa arma panggung manggang panggunggung sang purwengkata segebyara dumadining wayang purwa purwakaring kandha inarik arandating basa duweng kinanga musurasa yen rinarasaya karaos mulat sari angrasa wani wruhing diri rasa mangsa rumangsani pindhari kaya jalma kangilo kaca jarwe wis rinakuk cahing carita lebecik wis kagelar ing madaring pakliran ya Gusti Satria mrisani pagelaran ringgit purwa Surya Candra ndaru nyangkar teka wis kinarbaka drateng kamasa sari kang ratri angedri bawana prateking duk sinaglir kemandi temadati wetanganing dina sasi parsi windu kang sarbabat Tetulan tangkar tumanggar toyo sinrambun toyo Jawa pating krembyah dato padang kutu-kutu walang katogo buron wono mayang buron toyo dado beranan tanpa wijalan padang terwangan sinar sanggulang ngertawang kang arus sumur bawan di jagan munggih jagan wetan tuk pungup-pungup munggih ngalungan muke rabang merengangah lamun kang saya ndilat-ndilato bumi saya dangu sumurup sang hyang araka katos meblak kanan kiri ning abang esmu jenar kapur bawan sinari sang hyang basanta tanem lukaton ijo raya-raya manggu gurung kang katon biru moyo-moyo pucahing gunung kin mulan gudanu kasil ing Prabancana lenggut ngandu kaya gunung Makutha Mega Matawis dangu soleng ngawotase dene arsa upaya buka karep tegal sawahe anglur silur tatana pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul karo lukune anggiring raja kayane samanehna pirembagan samara mangke sangga ngareka saya dangu saya inggil mus katon melok sinari jagat dunung inggih kiblat papat lor kidul wetan miwakilen sinaring jagat kang samya Rebanyudara Betejo rebul kekuwung pralir datar wonten ingkang amadani kekuwung ing Karang Pradisan ya padusunan kang winastan padukan Karang Kadempel ya padukan ing Klampis Ireng apan jare kunau pambenganing kondo sak ratring mangke padukan Karang Kadempel kebawat keperintah negari Ngamarta kang dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasa pantaya benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut begating manunggal kapantuk urut ing cakra wolu-wane cakring wisih samene kreping jurang cara krepung sirung kinarya sesuing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebeganing pasir gemlaring garis pinggir tanem luhang rembuyung raya-raya Karang Gitri rewe-rewe ron kelapa bumi subur pasiten mawur satengah nandur tangkar kawuryan dadi gunung-gunung banjeng adang rengsang langit lenggak-lengguk lampai toyo kang mijil saking sendang pening dirtane iline kang pinara-para playune kang tinampi waduk binentung-bentung kinaruh hangileni sawah menyang pategalaning Narakisma
Mokal panguling tetane bebasan datanana bumi sajeng Kakang Sela. Sada tinandra kang prakapi pandha bathari sang gelar pasabinan nyayaruk misar kang pinangka Pratiwi. Pradene mangke sang Semar Badrana nampi rawi punata ndurati sang Prabu Sri Bathara Kesengguhan nata ringkutan sang Prabu Anum Gatotkaca datu kagat katurukasan. Oh Suritinon neng masewakan busana maneka warna
Pak Puspita ing Udyana yang manjra sarwa rukma ranggeng maneh nara wata Obro prabanya kang sumirat kenyaring teja leliwaran lereki laji sireng kate wimbo kekanda mrek mi kadupeng maroto mondo saparan mangambar kongas belgegek sak dulita mel nuwun sewu Den wah lah kok kaya kejugrukan Wukir Sari klepan samudra susu atine Semar Badranaya bungah ora kaya dina iki Bagong anakku dobleh kencana kula wonten maring adawuh Bapak. Lah ngono kuwi lho, Le. Nggih. Ditimbal iki basa. Kula wonten dawuh ngono raming apa mir. Aku arep muni semir kok ndak HP-mu kebajak meneh. Nggih, Pak. Jan wis. Pokoke piye, Bagong? Dongane Pak Duka. Iya. Tahun wingi awake dhewe sowan mrene urung nggawa gong Cina, saiki wis nggawa mir.
Rikala semana leh mu arep tuku gong Cina kuwi rak ya disekseni warga masyarakat semene mbane. Ayo. Matur nuwun, Pak. Lah iki kok dadi nirokke. Sinuwun Ndarawati rawuh ki lho, Pak. Ha iya. Karo sinuwun Gatotkaca. Wah, jan. Karang Kadempel dadi apa mundhak pamore. Ning aku iki biasane mung nampa anu meh. Pisoane wong edan kuwi. Ha iya. Lho njaluk tamba. Ha iki mah dirawuhi karo Nalendra mara diage. Pak bagekno rawuh sinuwun Ndarawati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Prayogatna sowan mutule. Kaya wis ora kurang penak, Pak. Nuwun mangke sinuwun. Bungah ora kaya sagendakan iki. Sampeyan rawuh paduka rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sinuwun Kresna kula ngaturaken pambagya raja kasugengan mungga konjuk wonten ngersanipun sinuwun Ndarawati. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iwang suksumana kang adilinu weh ana sasmintan ingsun jagat masisaning Bathara. Wong bawana langgeng sinunggih datanawrat. Ya Kakang Semar ya banget panarimaku bombong. Tiyang sing manah nata Ndarawati bareng aku nampa pambagya rajane Kakang Nayantaka. Sowan kono ing Padukan Karang Kadempel ora ana alangan sewiji apa Kakang? Sowanku kinandhenan Karaharjan ya mung aku ngaturake salam taklim sarta puja pangastawaning nata Ndarawati wae tampanana Kakang Nayantaka ya Kakang Semar. Ha nggih. Pun kula tampa damel bombong sotaning manahipun ingkang abdipun Semar Badranaya sinuwun. Mboten langkung kaprayogaken rawuhipun sinuwun. Ya Kakang Semar. Sowaning nata Ndarawati kaya wis ora kurang prayoga praptaku ana ing kene. Ha nggih. Ndara Gatotkaca sinuwun Prabu Anom Gatotkaca. Ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Aja ngowah-wahi adat Siwa Semar. Ngowah-wahi adat liripun kados pundi? Ingkang trep lan ingkang pantes ngaturake sembah wirah Gatotkaca dudu kok Siwa Semar. Ya senajan nuwun sewu. Tata lair derajate ngaceplik Siwa Semar kuwi Manakawan kawula cilik. Nanging yen to disawang kanthi permana jati tanpa beda Siwa Semar kuwi pangijawantahing dewa ngijawantah ya kewang pikula Nismaya. Mula kang saka kuwi aja keduga awel manahmu lan aja mesgul atimu Siwa Semar. Gatotkaca ngaturake sembah kuratura Siwa Semar Badranaya. Teng omah diwaneni bojo teng mriki nampa sembahing Priyagung. Matur nuwun nggih, Den. Kula tampi dawah sami-sami. Mboten langkung kaprayogaken lenggahipun Ndara Gatotkaca. Yo, sawaning Gatotkaca kaya wis ora kurang kepinak Siwa Semar. Ha nggih. Ngene iki lho Bagong. Pripun, Pak? Dadi wong ki nek kajen keringan, nang omah dindas-ndaske wong wedok. Nang kene nampa sembahe Ndara Gatotkaca. Lah nang kene karo nang omah ra ya padha wae. Ha iya. Iki bedane mung mapan ning pendopo iki rada kajen kowe, Pak. Ha iya. Heeh. Nang omah ya ora mung simbok kanastren sing wani karo sampean. Aku wae ngendas-ndaske kowe paribasane. Mantumu kae saya, mantumu wedok kae bojoku. Ha iya. Ana karo wong tuwa kok. Sok rasan-rasan neng mburi. Tumes sampean ki angger sewan surjane didol ngono kuwi terus. Rumangsane ora dindumidit. Nang yo kowe ra bagiane simbok kanastren. Ha iya Bagong. Heeh. Sarawipun sinuwun Ndarawati kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Panakawan Bagong tak tampa ora liwat pangestuning nata Ndarawati wae tampanana nggih. Raharja rawuhipun pamujimu Panakawan. Alhamdulillah. Jan wis ngene iki lho. Rawuh teng Karang Kadempel monggo mboten mung trima piyayi tok, mboten mung trima awak tok. Ning nggih mesti beton ntil-ntil. Betul gula teh ngono lho Pak maksude iki. Ha kok ndil-ndil. Mung gula teh. Nek sembako beras sebagor ngono kuwi ora ndil-ndil. Lah apa? Sembako ngono tembunge. Ah iya. Heeh, lah jan wis nyenengke.
pun prayogaken rawuhipun sinuwun. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Nggih. Ndara Gatotkaca bekti kula konjuk Ndara. Yo Ponokawan Bagong tak tombo pangestuku Tampanana. Nana nggih sampun sanget nggen kula pundhe ndadosaken jimat manipun dayanana ing kasantosan. Mboten langkung kasekecana saha kaprayogaken Ndara Gatotkaca kalih Sinuwun Ndarawati ingkang andhawek lenggah wonten ing pendhape Pedhukuhan Karang Kadempel. Yo Ponokawan kaya wis ora kurang kepenak. Nggih. Nggih meng ngapunten nggih rada telat wedange. Yo Niki tenaga kula asisten rumah tangga kula nembe sek kondur kampung. yo ora dadi ngopo. Nggih, mengke kajeng digaweke gareng. Napa kopi napa teh? Wis apa sing ngono aku gelem. Oh nggih, kaya kula damelke aras, Kak. Nggih. Nuwun sewu Sinuwun Ndarawati. Iya Kakang Semar ana dawuhmu apa? Mengke riyen. Juga mau merbangane meng ngomple lambemu. Ah iya. Beneh kelan padatan sampean rawuh mboten kalih ingkang rayi garba ruci. Apa wong aku mau ketemu Ndara Sencaki apa? Apa iya Heeh. Ning jaba pendopo kae do remi karo lancur-lancur Pandhawa liyane. Entak kanthi lenggarene do ora kersa kok. ya wis ora apa-apa. Heeh. Nuwun sewu. Damel kejet sotaning tias. Ingkang abdi Pun Semar Badranaya. Wonten wigatos napa lan daharunanipun menapa? Teka sak mangke rawuh teng Karang Kadempel Ndara. Keparenga babarana ingkang sejati menawi wadi tumrap para Ponokawan para kawula ing Karang Kadempel nggih monggo kula dherekke teng ruang tamu teng omah kula bale wisma kula teng gubuk kula. Catur netra kalih ingkang adipun Semar Badranaya Den. Kanjrah ingkang puspita rum kasiliring samirana mre sekar kadung ko ngas kandhano maweh raras retnaning driya ya jagat pangestu karo Ayahu Bathara jagat ora mengko to dhisik Kakang Semar. Kakang Semar Badranaya ya Kakang Nayantaka. Kula wonten timbalan Gus. Aja mesgel rasamu, aja gelo atimu ya Kakang. Sayektianane Nata Ndarawati prapta ning Padukan Karang Kadempel iki mung arep nyuwun senjata pitulunge Kakang Semar. Mungguh kepiye nggonku bakal nggagapi marang lelakon ingkang tak sandang. Yekti manggene Anggana Ndarawati swanane Padukan Karang Kadempel iki ora saka negara Ndarawati. Tegesanku iki ora saka karepanku pribadi. Nanging anane Prabu Sri Bathara Kresna sowan ana ngarsaning Kakang Nayantaka kuwi, aku bibar sowan. Saka ing kayiwangan Jonggring Saloko ya saka ngersaning Nyiwang Pikulun Manikmaya.
Inggih ora ana liwigati aku nampa dawuh Wang Pikulun Bathara Guru. Ya kuwi kinan methuk sarta mboyong marang lungane Janaka ya baline Janaka. Saka anggone mapan ana ing kayiwangan swarga Dahana. Merga mangkene nggone Janaka dhaup kelawan Bathari Dresanala ingkang kudu dipisahake. Mengkiriyen. Engko sik. Lah kok sampeyan paring dawuh Ndara Janaka dhaup kalih Dresanala? Iya Kakang. Nggih. Lah kok kedapun pisahaken menika? Dasare napa lan liripun menapa sebabipun menapa? Mengko sikik Kakang. Nggih. Anane Janaka dhaup kelawan Imang Pikulun Bathari Dresanala kuwi uga dipisahake nggone mangun bebrayan sarta kandhutaning Dresanala kudu diwurungake teges digugurake amarga nalika semana Imang Pikulun Manikmaya dawuh kelawan aku yen to Dresanala bakal kadhaupake kelawan Dewa Serani atnajaning Bathari Durga ya kuwi nalindring Tunggul Malaya ya Prabu Dewa Serani. Nanging bingung rasaning nata Ndarawati kuwur manahku Kakang. Merga ora tekan manahku merga Dresanala nalika semana nedeng bobot 7 candra yaswane. Mula kang saka kuwi aku wedi nata Ndarawati ajrih yen to nampa dedosan sarta yen to ora tak lakoni dawing dewa. Nanging yen to tak lakoni Kresna mengko bakal nampa hukum karma. Malah uga Wang Pikulun Manikmaya uga wis kepareng dawuh kelawan Iwang Pikulun Bathara Brahma minangka wong tuwane Dresanala kinan misahake anggone Janaka omah-omah. Ya Kresna ingkang minangka sule wong tuwane Janaka, Bathara Brahma ingkang minangka wong tuwane Dresanala kudu ana rembug ingkang kudu diclentrehake Kakang Semar. Jaja mun taplereki nenap tuku yayasini pinetra kocak ngundarandir cocobang mawinga wangis netra kocak kondaran dirpindo kembang warawari yen sinapet marang sagedeng iblis menungso ora tatanan desmalaning rat glagahing bumi panus maning jajalanat drohon si memonon sondel meker mendel meres apa ya Pak kowe Pak strayoli benentang segoro ngapa ya Mir ra hidup menengo kowe ngapa kok ilang kamanungsane dewa kayangan ning atase kowe iki nalindraning para dewa Manikmaya aku tak gebrak matek aji pameling kowe ora tekan kene aja aja takon dosa kayangan tak obrak-abrik Manikmaya Suratira jaya
seka bali titiyane Gandayani Krisunya Tarana Masasi Kilar-kilar semedian ning tengahing tataran Seti Sinong mati Sinong mati jagat kinari mong mbak lumembak ombak ing samudra kali lumut amre kanggeng awito denceng dencengan sik Pak piye Bagong iki rak Bathara Guru ta iki sing rawuh rene iki iya gebrak aji pameling heeh ngetokke dayane angin bocah iki tak uduke saka kayangan rekata jemblem iya bres tekan kene heeh jan wis kok tumben ngopo bajene yo bajene piye Bagong dewa kuwi biasane ambune wangi kok iki ambune rada amis apa bar mbetheti iwak ya Pak hus sak-sake ora dewa kok mbetheti wader ki ra yae bar mancing segoronan aneh-aneh ora kowe kok nglumproki ngapa ha Iwang Bikulun Manik Maya kuwi ra adimu iya kok kowe nglumproki ngapa menengo rungokno rembuku heeh sing baku aku mengarep ora trima perkara le Iwang Bikulun Bathara Guru iki arep misahke Ndara Janaka karo Dresanala le omah-omah Bagong. Lho, aku arep dipisahke ngapa mergo Dresanala didhawuhke karo Prabu Dewa Serani. Monggo Dresanala kuwi meteng 7 sasi yuswane miturut ngendikane Sinuwun Kresna mau, mula iki arep tak lempengke rembuke. Aduh. Ha iya. Mula kowe aja ganggu. Yo. Nang kono nek ning perkara apa-apa kowe entuk nesu apa ora? Ora usah nesu nek nesu karo dewa kowe kuwalat. Ya wis. Iya. Ning nang kok nganti Iwang Bikulun Bathara Guru kok ngusik utawa ngucek harga dirine bapak aku ora nrimo. Mergo piye-piye kowe Bagong enek kowe Bagong lair kuwi mergo bapak gojek karo Simba, ngono. Mula nek weruh bapak kok dioman-oman karo wong liya kok aku meneng bae aku anak sing kepiye, Pak? Iya. Nuwun pangapunten Bikulun. Sakrawuhipun Iwang Bikulun Manik Maya kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula punjuk Iwang Bikulun Bathara Guru. Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng. Mangke rumiyin to Kakang. Teka jengandika Kakang Nayantaka inggih Kakang Ismaya. Beneh kelawan padatan teka ngaturaken sembah kelawan ingkang rayipun Manik Maya
Malah sak mangke jengandika Kakang Nayantaka nglumpruk wonten lenggah wonten ing ngandhap menika liripun menapa? Ampun basa kalih kula panjenengan. Kula niki ming kere kok, kula niki ming titah kok Bu Kulun. Mboten pantes lan saru dinulu kuwalat dosa mengke nek Semar mboten basa kalih sampeyan. Lah pramila kula nyuwun panjenengan ampun basa kalih kula lan kula aturi nampi sembah kula. Mangkono. Semar Badranaya. Nah, ngaten lho. Ya Semar ulun tampa. Mbuya lewat pangestu ulun wae tampanana Badranaya. Nggih pukulun kula tampi akarya bombong tiasmanah kula pukulun pun prayogiaken rawuhipun. Iya Semar kaya wis ora kurang kepenak. Sareng paduke Wang Pikulun Manikmaya kepareng kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula konjuk pukulun. Ya Nata Ndrawati malah jeneng kita prapta ning Karang Kadempel. Pangestu dalem paduke Wang Pikulun Bathara Guru inggih. Ya. Ulun tampa mboya lewat pangestu ulun tampanana Kresna. Nana inggih. Kepareng kula pundi ndadosaken jimat paripendayana ing kasantosan pukulun. Iya. Pukulun kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula konjuk pukulun. Wayah ulun Gatut Kocing mring gondani ya ulun tampa. Mboya lewat pangestu ulun wae tampanana. Lho inggih kasinggihan sampun sanget anggen kawula pundi. Pukulun kula ngaturaken bekti kula konjuk pukulun. Ya Panakawan Bagong pangestu ulun tampanana. Nana inggih sampun sanget anggen kawula mundi pukulun. Pun prayogiaken rawuhipun. Ya Bagong kaya mboya kurang kepenak. Nyuwun mangapunten. Semar Badranaya kepiye? Kaslaku mancelu kula kepengin Karang Kadempel menika pun matedhaki lan pun rawuh dening Wang Pikulun Manikmaya. Lah sak menika paduka sampun parang rawuh mriki kula badhe matur. Iya Semar arep matur apa? Nuwun sewu. Kula nampi ngendikanipun Sinuwun Ndrawati Pukulun. Bilih paduka menika badhe migaraken saha murungaken kandhutanipun Dresana anak kula anakipun Bathara Brama. Napa nggih? Nuwun sewu. Paduka badhe migaraken anggen bali wismanipun Ndara Janaka kae putu kula Dresana niku estu napa bener? Ya pancen kasunyatane mangkono Semar, jernyatane jeneng ulun bakal ndhaupake wayah ulun Dresana kelawan atmaja ulun ya kuwi si Dewa Serani ya atmajaning Betari Durga. Rak ngaten iya. Lah nuwun sewu, panjenengan menika dewa nggadahi raos kamanungsan apa mboten? Wase Semar mboyongi rawuhipun Wang Pikulun Manikmaya menika kula namung badhe njurung pangabekti wonten ngarsanipun dewaning para dewa. Lan kula badhe nyuwun pirsa panjenengan menika nggadahi rasa kamanungsan apa mboten? Panjenengan menika menggalih napa mboten? Ning atase panjenengan menika kagungan derajat pangkat kok namung badhe dipun pisungsungaken kagem tilaskeng garwa. Tilaskeng garwa inggih menika pun Betari Durga menika. Lah kok namung badhe dipun pisungsungaken maneman derajat pangkat panjenengan lho Bu Kulun. Ning atase badhe nuruti dhateng pepinganipun ingkang putra nanging kok mateni karo anak sijine menika nek cara kula ilang rasa kamanungsane. Lajeng panjenengan menika nuwun sewu kula westani panjenengan menika wong tuwa ingkang kembang cindhe kembang siladan. Teges napa? Ora adil sampeyan menika. Panjenengan menika mboten adil merga napa menawi dipun petung. Dipetung cara ayune rupane Durga menika pun biyen. Sakniki niku walah bahaya kula men mutah-mutah nek reti. Lah kok nggih tesih dibotke pepinginane niku nek cara Semar kula niku trima luwung baya kula kelangan derajat pangkat mbangane kelangan anak. Luwih pilih kelangan anak mbangane kelangan derajat pangkat. Kuwalik mar iya. Kuwalik Bagong. Jan anak trima dadi duka nek aku. Iya. Mbangane dadi dewaning para dewa ngapain? Iya. Nek tak petung-petung kok ora adil e. Ora adil apane? Patrape Bathara sapa Bathara Guru kok ora adil. Wis menengo sikik kowe kena arep nesu kok tak wene kalodhangan. Heeh. Lah nuwun sewu Bu Kulun panjenengan kok tesih ngeboti karepanipun Durga menika lho. Kamangkon pun sewu anakipun menika mboten lahir batin.
Atmajane sapa? Anake Durga niku lho. Anake Durga sing jeneng Dewasrani niku ora lahir batin le tresna karo Drasanala. Niku mau ngepek ayune niku mau ngepek bodine. Teges le tresna kalih Drasanala menika ming merga nepsu, mboten lahir batin. Lah kok panjenengan menika nuwun sewu kula wastani dewa kok wateke brangasan. Dewa kok ilang kamanungsane kaya wong urakan niku ora pantes nek cara kula sampean dadi dewa apa kulon. Astunggara Sidames karing bawana langgeng. Kemlewat ucapmu kaya wong regem jimat kaya wong wani ndilat wesi abang Semar Badranaya. Jeneng kita kuwi titah. Jeneng kita kuwi mung gedibal. Jeneng kita kuwi mung derajate ngaceplik lah kok teko wani nguman-uman kelan panjenengan ulun. Ning atase panjenengan ulun iki dewaning para dewa mesti wae panjenengan ulun kagungan wewenang. Mangreh sagung kahanan gumelar ana ing Madyapada nanging jeneng kita lah kok dadi delangap-delangap ucap kita. Nderwili kaya grujukan merweteh kaya bethek nembu pategalan Semar yen to jeneng kita maksih bakal cawe-cawe marang apa kang dadi perkara kula warganing Bathara Guru. Ulun mboya tedeng aling-aling tedeng karang kadempel bakal ulun besmi lan jeneng kita bakal ulun lebur ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka Semar Badranaya. Kadur kemul mang yang wadyo. Ngader. Kurda kurore ka kiri-kiri renang kono makoy kelari gelang serumah wayot. Bung Mas Tunama Sidames karing bawana langgeng Panakawan Bagong maju nggone lungguh. Maju mawon maju kula. Wayahe aku nesu ya Pak. Sakarepmu. Aku wis sengit tenan. Anane aku nyembah karo Bathara Guru ora mung mergo aku ki meng arep nguja. Heeh. Meng arep ngelulu. Heeh. Meng arep manja. Bener. Wong ki nagih kongas. Wong ki nagih kongas. Nagih kongas meng mergo nuruti saga. Ayo. Terus naleh momong tapuki. Iya. Panakawan Bagong kita arep ngopo? Ajeng nesu kula. Lho. Jeneng kita apa mboya wedi kalamun to kuwalat ulun iki dewa lho Bagong. Kuwalat piye ora ana critane kok Bagong wani karo dewa kok kuwalat. Wis ana buktine apa kulun? Buktine apa? Lho iki Semari dewa bendina tak waneni nek aku kuwalat wis biyen-biyen. Ngono. Dadi umpama aku wani karo kowe ora nek walang sangre ora nek walate ya Pak. Ha iya terusno leh nesu kandhane kok. Ayo arep ngapa kowe? Semangkean. Ya ngerti kok aku ngerti nek kowe ndek keluwihan, tanganmu papat kowe nek pramusuh aku mesti menang kowe. Mergo tanganku mung loro, tanganmu mung papat. Menungso mboya tatanan. Jeneng kita ninggal tata krama ninggal Subasita mboya basa kelawan panjenengan ulun. Basa glut ora ya jotosan wis ben. Aku ora apa-apa to Pak wani karo dewa ora apa-apa. Ora apa-apa. Aja kuwatir kowe tak wenehi kadigdayan tak paringi katiasan kowe tak paringi kasekten. Alhamdulillah. Ndek bapak berguna ngene iki seneng aku. Ora mung gedhe mangane. Nabuh ngoweh-oweh. Edan Gatut Kaca wonten dawuh. Sak-sake tenan Bagong le omongan kajengipun. Sak-sake mboten enten walate kok. Nah iya. Apa jeneng kita wani keduga nampa kadigdayan ulun. Sik, sampean dewa. Iya. Dewa niku nek teng jaman sakniki nyebute pejabat. Sampean niku pejabat kayangan, sampean pejabat donya. Pejabat donya niku sampean. Sampean dadi nalendraning para dewa teges sampean kuwi dadi wakiling kawula. Ngoten.
Umpama kawula nabot repote napa-napa mbutuh senjata pitulung kawula betahke Gusti ngabulke marang apa sing dadi panjaluke kawulane mesti lantarane dewa. Ketite kaya Sinuwun Kresna nek laku tapa Brata nika. Nindake talak Brata nika mesti nyuwun palilaing dewa, nyuwun pewising dewa. Niku dadi lantaran Gusti maringi kasembatan dhateng dewa. Iya, Panakawan Bagong iya nggih. Ning nuwun sewu Gusti niku nek arep maringi pitedah dhumateng titahe niku pilih-pilih lantarane lho. Lantarane niku dipilih lantarane sing kira-kira niku lahir batin napa mboten, tulus napa mboten, resik napa mboten atine, resik napa mboten jaba jerone. Aning sampean niku nuwun sewu, tak kira ora pantes dadi dewaning para dewa kaya sing dingendikake Raka Maski. Coba Pak kowe Pak, Semar Bronjong, Semar Bronjong Priyanto. Sampean ora pantes dadi dewaning para dewa. Ulun wis kelakon madeg ana ing Kayewangan Suralaya dadi nalendraning para Jawata. Jeneng kita kuwi ming titah mboyan duweni wewenang apa-apa tumrap Kayewangan jagat Tribawana. Jeneng kita mboyan duweni wewenang apa-apa. Weh, lha iki menungsa piye to ki? Nuwun sewu, kepeksa kula nrasu bersita karo sampean. Anane dewa ku mergo ana titah. Ngoten. Anane pejabat niku mergo ana kawula cilik kaya kula kaya Semar niki. Semar niku arep kawula cilik niki riyen dewa lho. Mula ora ana tembung Bagong kuwalat mungsuh Semar. Semar niku dewa, Bagong nek ajeng kuwalat pun wingi-wingi pecah ndiasku. Bagong pripun? Aja kewanen iki dewaning para dewa. Kowe arep wani karo aku sisan apa piye, Lho. Aku ki ratu Gustimu, aku bendaramu kok. Ora urusan bendara nek kene iki. Kowe Wisnu ta kowe? Ah Wisnu ki anake Bathara Guru. Bapakmu tak tantang pamene ming kowe. Semangkeyan ora. Sampurnake mau kowe. Lho luputku ki apa? Aku mengelingke karo kowe. Aja tak anggap aku ki wong lali Sinuwun Kresna. Ngapunten teng mriki kepeksa ninggal Sumbasita ya, Pak. Ora apa-apa. Wis tak paringi wewenang. Heeh, ora ana tulak sari apa-apa pokoke Bagong wani karo dewa ya ben. Anggepe apa? Ayo muni aku Bathara Guru. Guru nek murid ora teka ora ndek kadeng kaya apa-apa. Sampeyan mangandika, Sampeyan janji arep ngoman-oman Semar, sampeyan janji ora trima Semar cawe-cawe perkarane keluargamu. Durga iki nyrengengeh rupane. Merongos saiki, mula untune dikawat. Kewanen tenan Bagong men wis. Untune dikawat nek mbiyen ya can ayu tenan bae ya. Untune rapi. Nek saiki merajak. Mula dikawat. Sik dodolan kebaya ora kae? Cahitan. Wong tuwa kentir. Sak-sake ora. Ayo muni sampean. Nek cara kula niku Durga ki elike pole, mbok golek liyane sing luwih ayu. Dumeh sampean tresna karo Durga. Sampean niku janjane mung diguna-guna lho kalih Durga. Sampean niku mung napa diparingi apa jaran goyang ya mir. Heeh. Meng di apa jeneng walik tingale nek janjane sampean ngerti rupane Durga ora sudi nglabuhi Durga. Dicupet semene Bagong leh mudha omong-omongan karo Bathara Guru. Manik Maya. Aku ngilangi Subasita karo kowe mergo kowe iki sejatine adikku. Aduh kowe piye aku arep nesu kok ora sida. Wis ben wis jame wayahe limbukan. Oke. Kowe ora manut karo Semar gayangan tak nggo kekirik. Kakang Mulya Kakang Semar. Wah piye kae?
mining cakra mangruk mining cakra kumitir mijil saking asta kumitir mijil saking asta mintunaken tiwe krama nira wajan wis Semar kok klepat kaya Bathara Guru dieneng-eneng. Iya Bagong nggih. Dirangkul usuk-usuk. Dioseri apa kae mau. Munggah kayangan kok wah lah gleleng tenan Semar. Telang dan. Iya Bagong nggih. Anu niki terus pripun kok meng terus semprung ngaten niki. Pasewakan rong dibubarke. Pasewakan dengkulmu mlaca tanggepmu iki negara ngono apa piye? Meng perkumpulan RT ngenyak sampean ki ora iki udu pasewakan iki rak mung aku duwe rembug karo bapakmu nggih linggo kene nggih wah kok meng terus semprung ngene iki Petruk Gareng do nandi ya ngapa Gong nandi wae wah mbakone Ndrontosen enak tenan ora meneh ya kok truk wae kira Gatotkaca kula wonten timbalan Setyaki kula wonten dawuh ngawe ingkang rajing garba ruci Koko Prabu kula nyadong dawuh timbalan Paduka kahanan Karang Kadempel tintrim merga sangka patraping Kakang Semar Badranaya ingkang ora narimakake marang apa kang ditindakake dening Wang Pikulun Manikmaya piye parengipun Koko Prabu kados pundi keparengipun Koko Prabu kados pundi Gatotkaca sak kadangmu lancur Pandhawa sartane Sencaki derekno tindake Kakang Semar munggah ning kayangan mekaten Koko Prabu iya lajeng padukan Koko Prabu Sri Bathara Kresna badhe tindak tumuju dhateng pundi? Pun Kakang nak sowan ana ngersaning para Pandhawa. Bagong wonten dawuh. Kahanan Karang Kadempel reksanen jagan aja nganti ana dom sumrwing tirta ingkang mrojol seka sela selaning garu. Nggih. Ngestaken dawuh. Truk. Ngambut gawe iki daret tindakan iki. Oh iya. Yen liwat aku kelingan. Lho truk limbuane wis lekas. Ha iya. Wis mangkono munggo dawuhku Gatotkaca prasta dawuh Paduka Kanjeng Wa Prabu Ndrawati kula ngestaken dawuh Wa Prabu kula ngestaken dawuh Marata diakirake tang sambung ngeborcala intang budal munggah kayangan nyuwun pamit tambeng pangestu tak ngestoni sing ati-ati aja kaya bocah cilik Gatotkaca lan Sencaki ya jagat pangestu karo wayahmu Bathara jagat Gusti ku yen gawe lelakon tak kira ubayane ora bakal mbalenjani